punakawan kanthi tetembangan rujak jeruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara mengeti
Sanggar Gandewa Gandewa Sastra saking krepe ngaturake pangapun kang tatawa tanpa perindak Mas Brian lan kanca-kanca sing sampun paring pambiyantu utawa sing regengake iki lek ora saka inovasi-inovasi para pemuda-pemuda Trenggalek ora bakal jalan. Yen mung ngendelke wong-wong sing pinisepuh kurang berinovasi ndak ngrembaka wayang kulite. Jan mikir iki saya nges. Yen ature Mas Brian dhisik niki Trenggalek setahun paling ora 10 kali pertunjukan wayang dhisik saiki sitoke kadang ya mung sambatan ya. Ngene iki ora kanca-kanca sing berkesenian ora bakal bisa kumpul. Wah, iki mau ya mangsa udan. Kon dhuwur pule kono wis ketok petung dedet kae teko ngesor lah kok dilalah. Dilalah deres bar isak. Alhamdulillah ora ana sing apa ya? Lancar lah. Wis do entuk konsumsi. Wis do entuk minuman. Waduh, sing dereng niku dereng mendhet berarti. Distributore Mas Ajis. Saking kalih Mas Bulus. Iya ya. Mas Bulus kok ya nganti. Ora jane kok ngei jeneng kok ya aneh-aneh Bulus. Kok iso jeneng Bulus danane ning wong. Bulus ana sing tempurung ana sing iki ya momo cici. Weh anggere ana Mbah sapa jenenge? Mbah Murani. Wah, Mbah Murani gayeng temenan. Sing gayengane paliran iki ora ana liya mung Mbah Murani. Mbah Murani iki sapa to? Mbah Murani iki dalang. Woh, lah iki jane ning kene kabeh iki dalang. Iso dalang kabeh, ayo to. Ah. Lah, wah iya ilang mau ana anu lho. Pamundutan. Lho. Pamundutan. Ya pamundutan apa to apa. Ki digawe anu weh. Bawa siji-siji. Urut bawa apa ngono. Apa piling apa-apa lah. Sing ketoke gunyak. Bawa ya ora gumyak tetepan. Wah, iki wis ora srontor ngrungokne swantene Mas Ajis. Mau ning nggon gender iki wis reng-reng arep bawa. Pamintaku. Lah kae mau sing dikae. Pamintaku. Pamintaku. Oh, malih sarung belok-belok. Wis kuwi ketoke anu, iki diurut Mas Ajis. Ndi Mas Ajis mau? Aduh. Wah, liyane anu ki saiki Mas Ajis yo ning Facebook kuwi gane ngupload video-video ra video-video edukasi. Ora apa-apa jenenge ya. Ayo Mas
Mas Ajis bawa situasi. Wah, mengko jam balas kok bar di situasi. Ah. Monggo, wah iki larangane ora gayeng-gayeng. Oh, Mas Bran kok ono dhewe. Oh ya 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 ya. Lah iki lho sing Pak Bos dhewe iki ora. Alute dicoba. Nggih Pak Dalang, pangapunten kula nyaru-nyaru wuwus menika. Alah sampeyan. Wong sing gadah anu niku sampeyan kok nggih mboten napa-napa to ya. Boten, menika wau kajatipun kanca-kanca. Kula namung memfasilitasi mawon nggih kebetulan kula kepothokan gamelan sak ringgite timbang jamur, timbang nayeng gitu. Nggih. Sepisan kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mugi sewilasane Gusti tansah rumentah ing kita sedaya. Kaya wong MC ae malian. Apa pancen? Nggih, menika wau kajat niatipun kanca-kanca sampun panjenengan jebataken. Nggih, via padang hati yang mendadak. Nggih, akhirnya personil-personilnya banyak yang nggak bisa datang. Kados Mas Jaka wau syuting teng Munjungan, Mas Saha wau nggih wonten napa niku pendamelan sanes. Nggih Mas Sofa wau ndurenan nggih Jawa. Nggih banjir lah istilahnya ngoten. Intimenipun kula bombong sanget panjenengan nalika mboten kok terus ngenger ning aku iki terus aku sing direh apane. Nggih nginep-nginep ning kene karo Tuli Bagus menika wit SMP kelas 3 sak menika sampun badhe mlebet kuliah kula remen sanget. Bombong. Malah pun mlebet nggih. Nggih, sampun. Sinten sing mlebokne? Nggih, sinten mriku? Nggih. Nggih kalih kula ngaturaken gunging panuwun dumateng ibu kula sepuh Ibu Mariati saking Pindo menika kalebet sinden senior Kabupaten Trenggalek ingkang sampun rawuh keroyo-royo Jawa. Kejawan saking Pindo. Walah cacah, sajak lek wis ngantuk, lek wis mbliyut iki ya mbok bubuk kono, dadak glodak-glodak. Nggih, matur nuwun Ibu sampun berkahi kula kalih kanca-kanca. Lajeng nggih wonten Pak Demurani menika nggih yoga senior Trenggalek. Nggih, adik-adik saking Sanggar Gandewa. Nggih wonten malih menika saking Wiyoso Laras Dik Dio matur nuwun. Nggih, bil khusus Direktur Barata FM Trenggalek nggih. Kang Mas Puji ingkang sampun tebe-tebe saking Puyung kula perkosa niku wau. Oh. Kata-kata Tegesipun dipun perkosa menika mboten kosaru mboten menika kula paksa setengah Mas ngapunten menika dadakan kajatipun lari-lari karepe badhe taun barunan ngoten ugi Mas Kidi kalih Mas sinten wau asmane Mas Dista saking Entrong sampun kersa kula sambati sound system matur nuwun sanget. Nggih sinaosa ditukokne boy ming oleh 5 iji. Ming oleh 5 ngadah nggih. Matur nuwun dene sampun nyengkuyung nggawani kabel munggah mudhun. Intinipun ngapunten nggih karena kawontenan nggih panggenanipun namung sak wontenipun. Wah, iki ampun Nggih. Intinipun kula matur nuwun sanget ngaten Pak Dalang. nggih aduh. Pun Pak Dalang ngoten. Lah sampean saiki wis dalang ya bar juara Festival Dalang Jawa Timur. Nggih pangestunipun saking Mas Brian nggih. Nggih, kula ya wis tepuk tangan kangge DLD. Nggih, matur nuwun. Nggih, 5 apa 10 penyaji terbaik ya? 5 oh 10 terbaik urutan pertama iki. Mboten.
Mboten. Mboten. Oh nggih, ora apa-apa. Wah, mboten apa-apa. Pengalaman. Nggih, pengalaman niku kadang nggih sok pahit, sok manis, nggih, sok ya akeh pahite nggih. Lah, Nggih, nah terima niki nggih akeh pahite niki. nggih, terima niki ngoten niku, dalang niku. Terima. Nggih, dalang niku lulus secara lahiriah maupun batiniah ketika si dalang itu sudah mengalahkan keakuannya. Wah, Ketika dalang itu masih tumbuh keakuan lek reneng aku utawa aku lho dalang niku ngapunten, sik urung dalang niku sik tukang mayang. Ketika dalang itu diuji dengan keterbatasan dan keadaan dan beliau si dalang itu mampu melampaui nggih, itulah dalang sejati. Kinten-kinten ngoten. Kula dhewe iki jane ya iso mejang ning urung iso nglakoni ning ketika kula nuding teng panjenengan tangan tuding ngeten iki sing papat mesti marane tenggen kula. Niki otomatis ya ngelingni kula dhewe. Kula matur ngeten iki ngelingni kula dhewe. Wis muga-muga bojoku panggah siji nggih ya. lah napa badhe nambah malih to? Mboten ning nggih mboten lah. ya. Ya panggah siji, mosok loro. Upama siji ning kene, Lah, siji ning kene, siji ning kono, ayo. nggih sing ning kene karo ning kono ki wonge padha. Niku ya ndelok streaming aku wis rawani macem. Wah. Nggih, menika kula kadawan menapa Pak Dalang? Nggih, napa to? Nggih. Mangayu Bagya. Nggih, Mangayu Bagya. Niki hitungane ya karo syukurane syukuran juarane sampean. Walah. Iya, sok dongakno Mas Brian duwe rezeki nang kok tak gelar nang ngesor. Amin, amin. Mang Pak Mas Kidi operator sone kapan lho padahal tak kira nang ngesor. Nang ngesor iki butuh terop, butuh dan lain-lain. Terpal ae. Ketampon bocor malah wayange kebes kabeh mengke. Lah nggih kula nggih maturaken sepisan malih dumateng adik-adik Gandewa ingkang sampun solid wiwit 2023 ngantos sakmenika. Nggih, alhamdulillah. Nggih kula muga-muga diparingi panjang umur. Amin. Kula niki ngeten Pak Dalang. Berusaha untuk tidak hanya menjadi pelaku. Tapi juga pengen dados pelestari. Ora ketang nyambat kiwa tengen. Lah pripun ya pendopo ya setahun pendopo Kabupaten Galek niku lah niku wis ora eneng blas paling setahun pisan niku hari wayang mbuh kudu eneng kudu ora upama eneng engko sosok ming digi rebutan ae. Aku yang gumun jane iki sing diarah ki apa bene ben nonton ya bene sesuk mengedong rasane aku ben masalah. Ora mboten apa-apa. Justru niku nek mboten ngoten ora. Nggih mboten ngeten niki mboten kok kula sok suci, sumuci-suci ngoten mboten nanging bagaimana ketika seorang dari senior dan junior itu bisa lumaku bebarengan samat sinamatan daya dinayan ngaten kemawon. Mboten wonten ingkang menonjolkan satu di antara yang lain. Semua adalah sama. Ketika kita mengabdikan diri pada seni ya wis aja ngarani rena-rena. Wis to, umpama awake dhewe ngurip-ngurip seni engko seni sing ngurip-ngurip awake dhewe. Dalane rejeki niku sok teka ngendi kemawon. Dawuhipun ibu kula ngoten niku. Ibu kula Mariati. Nggih. Dik Bagus. Muga-muga tahun ngarep sampeyan iki ya. Ya ngono ya. Amin, amin. Iya. Kene iki sing tuwek iki melu ndongakne. Dinene apese ya ora tau. Ya udu apes kuwi ya mencoba. Sok kala mangsane sepira-pira gedene sing sore tinumpamu dadi coba. Kata-kata. Iki mangga datuk era wis-wis aku itu. Sepira tintingane, Dik? Iki apa iki? Nggih. Saiki Ki Ajis mang ndi Ki Ajis? Ya, saya saiki rene. Kene, lungguh kene karo aku kene. Ah nggih. Ora iso. Aja kenyang. Nggih. Weh. Iki wayange talang sak semen. Mboten napa napa nguri-uri menika kados mekaten. Nah gitu. Nggih, Mas Ajis. Kula pengen mireng swanten panjenengan. Aja minggu yang guyu.
Iya, sing bulan wingi, November wingi Mas Ajis takon mayang ning SMP 3 Tugu. Terus iki sampean. Oh, April tanggal piro aku lali, insyaallah kuwi ana meneh ning kuwi sponsore saka kancaku. Kuwi engko ya sapa ngono sing mucuhi padat ngono wae sir. Bagus. Bagus. Ya. Bobo. Sik kesan-kesanmu apa? Tahun baru iki kudune guru iki duwe kesan-kesan. Pengine nyapa terus suluke didandani apa piye? Lah ya iya. Ya dokmu iya. Kesan-kesan untuk tahun baru ya semoga memasuki tahun baru tahun 2026. Semoga kita semua tetap solid dan selalu diberi kesehatan. Dan juga terutama banyak rezekinya. Allahumma amin. Bawa iki? Bawane napa niki? Mau lho sing anu. Sik aku mang lali iki ngapunten dumateng tangga-tangga sing sajake niki wau nggih piantun-piantun ngandhap. Iki aku wayangan ning dhuwur iki wis betek-beteke nglestarekne budaya ben aja punah. Sesuk lek do ngrasani do ning aku wae aja ning ibuku. Ya sane iki ming ning ibuku terus laporan ning aku kok jenengan dawuh teng kula mboten napa-napa. Aku lho ngene iki cengkeh kapulaga wong akeh ra padha. Intine ngono kuwi. Jam 4:30. Sirahe jepat. Lawange mengo. Wes, aja pakak ngono ae. Niki wau cirose bawane lir gumanti. Lir gumanti? Maksude lir itu seperti. Iya, bergantian nanti nggih. Nggih. Wae sampean Apa niki Mas Bagus? Pamintaku Sida. Lali. Apa cakepane? Ngene iku aku ki lek ra maca mesti lali. Piye cakepane piye Mas Bagus? Oh iya.